mandor sing gue jembatan dawa. Aja tegelan kang mandor khususnya kanggo bos jatah yue kedik ya. Ciri-ciri patut tuh si hidup.
Mangan terus miletan kanggo Pak Opi, Mama Haji Bos Tongko, kanggo Bapak Igaga Mas Onlong, ketua grup Tembru. Ngodok ngerti kapur murah di mikir pusing pula diputus cinta lani ya ya depun ora laksana. Ayo maju cu Kang Raja sing duwe muara sing pagerto ya dewek asih aku Kang Freddy pimpinan Pusbanada Susuran Nanggala. Emang kan di bonus Mang Punjul bos saya panggang. Boy Bos Rijaya, Bos Rijaya, sing Bakung Lor. Karonok cantik putri Bos Rijaya dewek sing Bakung Lor. Karang Mama Jibang, Mimi Jibang, Bos Kopi, Karang Reja. Bapak Yusuf, Mama Siti Fatimah, sing Buyut. Anggo Mimi Simi, si Surakidul. Mas Kanden, Mas Kanden, Nok Rutia. Minangkane sing Karang Baru dewek. Mama Elia, sing Desa Kraton. Kang Wanodi, sing paling ganteng. Ayo Kang Wanodi, dilanjut. Cintane ulah mimiti ni bos empat.
dong sinta tanjakan dalam taman si pernah jare amomon Bang Buaya Papai Saro lagune lulus singan anak bapak Papai Saro kuningnya kaget memiliki kememinan kasing dua rawa gempol kulo sarang mamai Nadia sing dua lobang buaya kaget AA mu sing dua konter lobang buaya AAC AACep sing dua wilayah Tanjung Tiga kuning adek Irma sing dua wilayah lobang buaya lobang. Aduh pantes ya sawang ayu rupane luisne yen takang dadi jodone oh kamas aja lek karayu kula ngerasa isin ngerasa wong blesa arep sapa singawi kakang demen temenan apa pasar ing keme seneng oh, kakang seneng pengin ana pare oh dalan kakang seneng lebih ing keme pengin ana pare. Ayo mamai Nadia disambung. Aku lari nek khawatir sampean gawe bohong. Kula wong wadon lir umpamane kembang aja. Aja wong lanang. Kula khawatir mas. Apa wong lanang? Oh dalan kakak. Bohong ni janji ni. Disambung ayo Mimi dan Nadia. Kulan nerima, lamun wong lubang buaya cinta. Kulan suka, lamun sampean cinta. Ayo bareng bareng ngomong ni wong tua. Masih kangge papai sarawang lobang buaya kangge mimi ingke wong rawa gempol kulone oh mamai Nadia sing duwe lobang buaya aak mu sing duwe konter lobang buaya aacep sing duwe wilayah Tanjung Tiga yang adr mak sing duwe wilayah lobang buaya sing duwe dolar wong lobang buaya dilawan topet beli kuat sawere sing duwe dolar sing duwe dolar sing duwe dolar di rata-rata. Aduh, ayu ni mimi ingke kesawang pantes rupane. Kedengaran mimi ingkem. Luisne, yen kakang dadi jodone. Oh, dalang papai sarong. Kulang nek wadir, kulang ngerasa isin, ngerasa wong blesa. Arep sapa singawi kakang demen temenan yen sampean seneng kakang seneng pengin ana pare kakang seneng pengin ana pare. Lir umpamane kembang
duduk cuma ning lambe. Ngomong ning wong tua, ayo bareng-bareng ngomong ning wong tua. Aduh pantes mimi iki sawang ayu rupane. Opo luwih seneng yen kakang dadi jodone. Bapak Ujang, pindah ke bos, kaset PCD.
Raya Bulu Sari, kago Mas Anto, ada Liva, Mimik Mining, Dedek Lana, Adi Tarku. Rata-rata goyang terus Bapak Ujang, kanan kiri, kanan kiri goyang terus Bapak Ujang, Bapak Ujang Ibu Mimin sing duwe wilayah Bulu Sari. Sri bisa weri Bapak Ujang. Di kampung kapas hening dhuwur peturon, kula puas yen bisa lakon uang Bulu Sari sing paling eloman eloman. Ya ya dong uang Bulu Sari bilang kayak nangis sejerone hati yang kelingan kasih pujan ayah serba salah. Emas menghormati kanggo bos organ tarling adangdut lelalan nada eh kaki sing di wilayah Bulu Sari tercinta kaki Mas Ujang. Yo Mas Ujang, Mas Ujang, Mas Ujang maning eh kanggo menghormati bos organ tarling adangdut lelalan nada asik asik. Eh Mas Ujang yang punya kaki Mas Ujang, Mas Ujang. Kaset jemas barang singgah organ tarling lelanan. Ah, jero cete kaline banyu mili tumus ngisi telane nafsu sekukur kukur hilang sepet Getas atimi, kang ujang, bisa
bos lelanan aja. Keluarga besar sing di wilayah Bulusari minangka bos kasek visi di dewe kanggo bapak Ujang sarang mimik ming dedek lana wong ganteng sayang alon-alon keranginan tiwas alon angger kedinginan arep ngomong kian wis ana sing duwe kangge Mas Anto Adelive sumitawa sang bumi ayu layung sore padang esu seklebate kekatonan bae apa ora rasa yang kulak lagi tresna mung kepribe wis dadi milih wong sejen disambung ayu bapak Ujang dina kesinde wilayah Bulusari bos kaset VCD di rata-rata bos kaset VCD mimi ayo mi bakat wis kelingan tenang keman ini mimi ini kenapa duera sa cinta si
sebelah tangan hasilnya cuma hayalan. Layung sore padang esok sekrebate kekatonan baik. Wis dadi milik wong sejen. Mangga Bapak Ujang, disambung ayo Bapak Ujang. Mangga dalang-dalang Bapak Ujang. Kasih gue kawasan Bulusari bos kaset PCD kangge Mas Antoe keting manggung ada liver sing lagi ke Semarang yang punya kawasan Bumi Ayu Bobet. Bulusari mengapa kula banget demen mung bisa kula bayangan bertepuk sebelah tangan hasilnya cuma hayalan. Alon-alon tiwas alon angger kedinginan arep ngomong pliwani kuatir beli sehati singa hire kian wis anasin duwe kanggo Bapak Ujang Sinde Bulusari mangga. Layung sore padang esuk sekrebate kekatonan bae. Arep ngomong pliwani kuatir iblis hati sing akhire yen wis ana sing duwe. Ayo Mas Peno sing duwe lagu yang punya usaha bonteng Mas Peno. Spesial khusus kangge Pak Irma, Mas Billy aja menang bae oh Mas Billy. Sabar, sabar segala nengi. Kali kene tinang muda langane Mas Peno. Najan keser lan punggel nungkune. Aduh Mbak Irma di perjumangan sun bisa kelamut nengi. Alhamdulillah, aduh Mbak Irma,
bos bonten Mas Beno. Bukur ini, bukan sah.
ati wong lanang. Duming laris dirubung di wadon, ngusir kula bari ngomong somong. Aja mari-mari kalau ora isi spesial maning kanggo Bos Bukur, Mimi Rita, namanya Arya. Sinse SN Bongas maning yu. Bos Bukur, ayo diundang-undang ayo Bos Bukur, terus Bos Bukur. Spesial maning kanggo Bos Bukur, Mama Rita, Mimi Arya, ayo beker, Bos Bukur. Whoa.
Raden Ivan bisa memandu. Hormati kanggo Bapak Ujang, bos kaset VCD, punya kawasan Hulu Sari. Mama Eweli sudah lagu aja telat ah. Mama Eweli.
Sutur ya sambat neneng sapa Mas Sutur, aduh Mas Sutur, Mas Sutur maning terus, aduh Mas Sutur, Mas Sutur maning terus, aduh Mas Sutur, Mas Sutur, duh Mas Sutur maning terus, duh Mas Sutur maning, Mas Sutur maning mimi itu. Mamai wasdana, angke mimi titin mamai wasdana ne kede. Mamai wasdana mimi titin. Mamai wasdana mimi titin, mamai wasdana mamai ciptoni de rata-rata. Mamai wasdana mamai ciptoni, mimi titin mimi titin mimi titin. Mamai wasdana, mamai ciptoni. Mamai wasdana, mimi titin. Mimi titin mani, waduh. Mimi titin langka melase dolangka perasaan ne. Duh mamai wasdana lelaraku langa. Mamai ciptoni, mimi titin. Mamai wasdana, mamai wasdana jaluk tuh voice ngapa? Mamai wasdana mimi titin. Sapa mimi nesa ning sapa kang ayo, mimi nesa kang ayo maning mimi nesa tukang ayo mimi nesa si eman terus, mimi nesa kang ayo kang ayo, mimi nesa dupa pelintang ibu lintang tegelan teman ah lalar. Mimi Sewi, Mimi Sewi, Papa Nenina, Mimi Sewi, Mimi Sewi, Papa Nenina, Mimi Sewi, Mimi Sewi terus, Papa Nenina, Mama Elena, Mimi Sewi, Mimi Sewi, Mimi Sewi sing paling emang, aduh Mimi Sewi maning sing paling sayang. Bapak Nelena, aduh mimi sewi, mimi sewi, mimi sewi, mimi sewi, mimi sewi. Ewasi, sobo sel ya, kanggo sing de kawasan. Sobo sel kanggo, wong lobang buaya. Sumpah apa ulakmu lamun kanggo dolanan cintane sampean mung dadi korban ah. dalan rang pirang kang pisang contoe ning rayuan lanang si hidung belang ora bakal pula bisa kerayu ning wong lanang sampe capit nyuyu ampun ditarik ala mamai Nadia sing de lobang buaya aku sing de konter lobang buaya.
ate ditinggal melayu koma aksa pada kerayu ningung lana si tapi yuyu pirang-pirang kang pisang contoy ning rayuan lanang si hidung belang ora bakal pula bisa kerayu ning wong lanang sing wateke capit yuyu. Disambung yang punya capit yuyu, ayo kangga akmur sing be konter lobang buai AAAC sing be wilayah Tanjung Tiga neng ADR sing be wilayah lobang buaya terus sing be dolar wong lobang buaya khusus si wanojan sing masih pada lenguan jaga pang percaya ning sekapira tinggal layu apa aja gampang kerayu ning wong lanang si capit yuyu namun bener kan sampean cinta sroko mungan janji sumpah apa ulah mong lamun hanya neng godaku kesuwun ning sampean wong lanang si capit yuyu kesuwun kanggo sapa mas oh kanggo ampul tanda sing gak kontrol lubang buaya kono iya jaga we ngapit baik ya mas AAAC sing gak wilayah Tanjung Tiga sing masih pada lenguan jat gampang percaya ning sekapi rayuan ora bedane wong lanang si capit yuyu yen asil maksude nyapite ditinggal melayu apa aja gampang kerayu ning wong lanang si capit yuyu namun bener kan sampean cinta suruh ngomongan janji sumpah apa ulah mong lamun kanggo dolanan ning akhire kula sing dadi korban kesuwun Pape Saro. Obate wong lagi kasmaran Mas Anto Adeliva yang punya kawasan Bumi Ayu ya sarang dedek lana kagak hormati mimi-mimi kagak Bapak Ujang minang ke bos kaset VCD yang punya kawasan Bulu Sari Mangga ya Muji gusti nambani ati
lomot nang emang kangge bos kasep isi di bapak ujang gede lana yo bos kaset VCD bapak ujang bapak ujang sehingga pohon duit di bapak ujang macam adi tarik adi goyang adi tarik adi goyang terus mimik mimik oh my god
sampean wis duwe gumenan, buktine sampean sering keluyuran. Alasan kerja sampean kanggo kadiran, padahal buktine kata ngatur giliran. Yo, sing sapa malih Om Mimitati, Mimitati terus, Mimitati sing duwe kalen ramah. Ayo be, disambung. Mimi Haji Sun, kakek ngormati Bapak Haji Karesin, sing duwe pohon duwe, Bapak Haji Kadian, sing duwe wilayah. Emang mangga denang raji, sarmene Haji Gumilang sing duwe dolar, Mas Teddy sing duwe pelat terus.
ditinggal sampean
Bayar mengintai terus. Sehingga pohon yang punya pelaku. Aku nopriani, nopriani. Ayo mama Yusa, nopriani, nopriani. Sayang ning Rabi.
suara negara. Ya masih kanggo Kang Jaja, Kang Jaja Mimi Angel, Bos Baso dan Mas Polse. Wedus Sura Kidung, aku Mimi Beci, Mimi Nok Sri, si Surakarta Dewi, Papa Rudi Karno, Bos Bandung Sura Nenggala. Ibarat lamun wayang sampian basa muka, najan kato negara raja tega. Sri Sumangga sudah lagu masih kayak kacung-kacung Mama Esu Pardi, Mimi Esu Pardi, Mama Ibeni Kangaya, Mama Itira, Mama Iweni, Papa Ilingtang, Ibu Ilingtang, Bos Tangerang. Angge Papa Hilda, Mama Hilda. Kembang bonteng suri bening warna kuning, hati lara peri bapane Sri Cakewin meni. Mama Ji Erna, Mama Jendra, Mimia Jendra, Mimia ya bapane Agus Mas Angga Kang Kajenatek. Ditinggal wong lanang sundurung pekatu, najan dadi raga durung rima idan. Ayo Mama Esu Pardi, Mimi Esu Pardi, Mimi Sewi, Mimi Esu Cibila, Mimi Titin, Mama Esu Toni, Mama Elena. Mas spesial kan Mimi Kiki, Mimi Kiki. Ampun Papa Yoda. Masih kayaknya Bos SS di rata-rata. Ayo Papa Lintang, Ibu Lintang, Mama Iwasana. Tinggal anak tanpa ngupai kepangan. Apa? Mama Iwasana. Mama Iwasana. Mama Iwasana. Dia akur. Tetang isan kula ninguma. Mimi suci bilang, Mimi suci bilang, Mama Iwasana. Arepan ning luar negeri bapane Sri kula durung dipegat lagi. Ditinggal wong lanang sundurung pegatan, aduh papa Lintang, Ibu Lintang Bos Tangerang. Papa Lintang, Ibu Lintang, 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 Papa Lintang, Papa Lintang, Papa Lintang, terus Papa Lintang, Papa Lintang, tegelan pisan ninggal anak tanpa ngupai apangan.
maksud si bila yang ngupai kepangan arepan bapak Nesri ling luar negeri mimi Nesri kula papai lintang dipegat lagi duk kembang bonteng suri bening warna kuning hati lara peri mimi Nesri ditinggal mening apa papai lintang lagu ya waya sundu demenan ia durung pegata najan dadi rada durung rima ida Bintang yang mulia
saksi cinta motor penuh noda. Cita-cita kurang lamun jadi siji arep nurut ning laki. Kula demen pisan cuma karo Mas Kondo.
sing ngormati kangge sesepuh Blanko. Ngomame Deni, ngomame Deni. No. Kula Mas. Bonggan sirah pengen noyok. Kula salai apa Mas? Sekian sambata nyuwun tuan. Arep kula ti mamai dak pus sinda. Rasakan keman rawe gatel. Mamai dak pus. Cari kuana sinda pocetakan NJS. Mamai Deni pimpin Deni apa sesmian ngerkelan sesepuh Blanko. Kalau Mas Febri, Mas Damus, Mas Deni masuk sini ketik. Kalau Mas Riz, Mamai-mai Sinda Wilayah Sinda percetakan MJS eling-eling Mas Deni Dewi. Mas Damus. Kalau Mimia Febri, Mimia Febri sing bayar tenang anak Mami Damus. Ayo kalau Mas Riz bos kudus, Mas Damus bos tape. Kalau Mas Deni bos kuyah. Dokter ya, ayo saya upai dalam mana. Dapus kateng kawin puyeng sun sampe paleng taoba kanggo sing percetakan MDS Blanko kagok mamai dapus sang mimi dapus mamai Deni mimi Deni sing kepu Blanko kaya kene wong kepi tresne racun aman sing di Mas Deni, ya Mas Deni, niat nyawe wis aja isi-isi pulang seneng mumpung kesan di ngapriang ini, ayo kita Mimia Deni, Mimia Deni, Mama Deni sesepuh Blanko rasa ya, rasa kena sawe mas bonyok mas kanggo Mas Febri asun ayo kanggo Mamai Dapus sing di percetakan MJS Mamai Deni rasa kenang sawer Mas bu temen Mas Deni los lagi dewe Mas Febri Mas Riz Mas Mai Mimie Febri Mimia Dapus
sun ketapa ketimim duru ora lali musak masih bantalan spre dodo beli pisaan ingat pemuda kecipir belangko ganteng kawin puye sun sampai pagelan kesungun ini dapus. Mama Irno di sana sing duwe sing ngrebuti barang iki Lena.
Ayo Mas Meno. Duit ora wedi ning udan, ora wedi ning angin, wong kaya mati-matian. Sira-sira rapi-rapi boro-boro ngebaki, malah sering nyeleweng demen ning wong siji anak laki wis kelalen. Yo, ayo diputar maning kang bos wonten Mas Peno, dupai dalan Mas Peno, sepisan maning yang ketane Mas Peno. Subut Mas Peno. Sira-sira bilang boro-boro ngebang, malah sering ngelewen demen ning wong sejen ning Mbak Irma wis lalek. Ampun coy. Masih kurang apa semene sayangnya, tapi akhir baik langka terima aneng. Aduh Mas Peno sayang si paling eman, tapi akhir baik nyeleweng baik. Wis bosen deleng tingkah laku neng, usaha molak malik wong lanang luru duit, ora wedi ning udan, ora wedi ning angin, makaya mati-matian. Ya Allah ya Gusti Mas Peno, rumah tangga lagi seneng-senengnya Mas Peno dikongkon pisah. Mas Peno, Mas Billy, Mbak Irma, aja tidak mati Mbak Irma. Buat Mas Peno yang punya usaha bonteng, bos bonteng berarti gini Mas Peno ya. Buat Mas Peno wong sing paling ganteng dewe, bareng Mbak Irma. Buat Mas Billy, ora isin ora wirang ning sekabe lingkungan, wong bener pasti ketenger, wong salah pasti ketarangan. Bokada dicerita ribut karo mertua,
urusan rumah tangga sampai dikongkon pisan, tapi kita wis pasrah ora gawe masalah. Mas Peno terus Mbak Irma single lagu dalam yang punya lagu khusus kangge Mas Peno, Mas Billy. Bos Bonteng Mas Peno, bener omong we uang mertua memang sombong, lamun mantune suki pasti dipuji-puji. Mas Peno ampun, barang Mas Peno wong larat mangan dadak gulat, tapi kita wis pasrah karo Kang Maha Kuasa. Satu antara dua surahnya, apa milih Mas Peno milih wong tua, bokada dicerita bulat karo mertua, urusan rumah tangga sampai dikongkon bisa, tapi kita wis pasrah ora gawe masalah. Mas Peno Mbak Irma Mas Billy Melo Mas Pile sombong, lamun mantune suki pasti dipuji-puji. Barang Mas Billy wong larat mangan dadak kegulat, tapi kita wis pasrah karo Kang Maha Kuasa. Irma milih Mas Billy milih wong tua, ora isin ora wirang ning sekabeh lingkungan, wong bener pasti ketengar, wong salah pasti ketengar. Wong kada dicerita ribut karo mertua, urusan rumah tangga sampai dikongkon pisan, tapi kita wis pasrah ora gawe masalah. Masih kang bos bukur maning sing pikiran ae lagi ruwet dayu bos bukur. Bos bukur Mama Nerita Mimini Arya. Kanggo bos bukur Mama Nerita Mimini Arya. Bingung bingung, aduh bingung, urip nir umpama kaya gunung, singkat dua sekor jaga di paraki ruwet ngapu di karuan. Mas biasa wong urip plong salasa saling nuduh nyangani batur bahagia,
segala-gala durung tentu ruwet melu ngisi kita bingung bos bukur aduh bingung bos bukur masih spesial manik kamu bos bukur sing pikirannya lagi ruwet bye ayo mimine Arya mamane Arya Nokritka aja ngelamun bayi Nokrit ayo Kacumaria sing paling ganteng dewe paling bagus dewe ayo duit tepuk sekantong mobil mewah nongkrong gelang-gelang gemrem yo DPNU sederhana bingung aduh bingung urip pelir umpama kayak gunung singkat doang bagus seor jajan diparki buat urip rong salah sangka saling nuduh layang batur bahagia rumah mewah cukup segala-gala durung tentu buat melu misi kita bingung bingung aduh bingung bos bukur maning sing sikirane lagi ruwet mamane Arya aja diruwet-ruwet lah mamane Arya mimi Rita bos bukur bos bukur bos bukur ayo duit tepuk sekantong mobil mewah nongkrong gelangan gemrong yong sederhana bingung bingung aduh bingung uang muri lir umpama kayak gunung singkat dua bagus seorang cukup segala-gala durung tentu